Apa tuh enggak nganu mas itu tumbuh tembus oh nganu tidak pak aku tak motong dia oh iya mas kalau ngilang dia aman cari nyurung rene itu oh iya iya mas
Oh,
Kulo narik prita mawon. Oh nggih. Oh nggih. Prita nggih nyurung nggih. Oh kulo prita. Kulo pasiki tempel itu. Oh nggih. Nggih. Oh nggih. Oh ngaten. Nggih tali napa nggih? Tase tase kurang semeter iki, Mas. Oke, kalau
kita mas. Pun, kau narik kita nggih. Nggih. Tanya gitu mas gitu.